wis tak tendelke kono lho ya. Aja nganti pindah yen durung disawer. Kaya manekin aku. Yo. Ae. Yo. Aku jari ini buat channel gini-gini. Ngenteni gini. Juragane mau tak? Oh iya iya tuh Cak Rod. Mau ya jari 1 second. Ijo liake. Oke tak tunggu. Ogur. Agak. Diplurut pak, nge? Oh nge, barang ini kulo mandap pak. Raiso medo ya gelundung nge. Masuk nge Cak Rod. Mangga. Cadatan sajroni Oh.
Sponsori Bakso Jangkar Jakarta. Di kode terus Cak Rot. Ya ini lembah mana gede dhuwur. Andan. Mesti nom-nomane kaya aku bagus ya. Ora. Sak jare sapa? Lah aku ki bagus masane. Iya. Lah tempean ra bajem. Lah ayo. Rungokno sa. Bagus dhewe. Bagus. Tempe ra bajem awake dhewe ya tetep dilem ta ya. Agak. Catatan sajroning ati Sampun nggih, Pak. Lunas nggih, Pak. Mboten nenten sengkeri, Pak.